Oke, bagaimana Bu? Monggo saya sing isi carry. Anjir. Ayo operator, persiapan. Warga sambut penampilan dari ibu-ibu tua. Susu
tresno ora bakal mete kowe aja sumalang tresno ora bakal ilang ibarat koyo kutha Jogja kowe jen istimewa kowe siji-sijine aku bangga karo kowe nampa apa anane tresno ora bakal mete kowe aja sumalang tresno ora bakal ilang ibarat koyo kutha Jogja kowe jen istimewa ibarat koyo kutha Jogja kowe jen istimewa. Oke, beri tepuk tangan yang meriah. Oke, beri tepuk tangan yang meriahnya.